Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Halo, ciliknya dek, HP ini HP ini jadi guys, rusak guys. Ditandakno kena ini sedino ora cekelan HP ki njaluk ibar lho, koset-koset ning peri. Gak pokai. Kene lho aja kono. Kene lho per. Minta pangan pus. Cilikna per HP ini per. Teman. Peri makmu guys. Kucingnya njaluk main koset-koset ae. Teman sih. Teman Mbak Lele. Jajan bodone ora payu guys lho. Kenek sing mangan. Isek. Duh, gegere kudu umat guys boyoke Mbak Isma. Medun kok iku lho, bayang ki kerangkangan desuk. Cek utuh lho. Cek guys lho. Narene guys. Jajane bodo kali iki ora nek sing ndumuk. Cek lho. Iki jajan kok Mbak Deni kae kok Surabaya. Ora Jawa ya dikeki mangan nang ngene iki kene. Iki roti. Roti koyo lho. Duren guys, kerupuk. Jangan pus. Gak sepino iki mau Mbak Isma bar masak guys. Gak di konten, saiki bingung tema konten. Sampai kopion dadak. Sirupe jek lho. Nggih sirup lho. Guys padha makan semua, goreng lele, nyambel. Jangan menir. Loh. Jangan menir waloh. Mbek dong telo guys. Ora payu. Lele. Sopo guys kulkase kotong. Lho nek dondong kena dirujak kae, tapi urung nek gathuke. Iki minuman ngombe Yusi ben kuat rasane. Loh, stok lele nih. Cek di pentol beda. Hariku iki setiap hari pejene iki mancing guys. Mancing lele untuk terus. Dan iki mau aku gak seneng gorengan, mampu lengo terus mepes saidik lho. Tak pepes ngene. Lele nih. Dikek dondong, tomat, lombok, brambang, bawang, diulek piring kemiri. Bar masak guys. Yo bar sarapan piye iki kontene. Yo mliur. Temane kopior guys. Tekno sampai resik sih. Lesu kowe. Nek lele doyan dek. Ndas gedhi wareg kuwi. Pemangan jajan bodo guys. Parneng malah awe makni. Seneng panganan ngono lho. Apa jenenge? Ngene iki guys. Kesukaane Mbak Isma malah sing asin-asin. Nek koyo roti legi gak doyan. Nek asin iki enak seneng. Krecek. Ape. Mak, ape nyepil jajan bodone cek ora? Ape nyepil jajan bodone cek ora podonan? Kita mau gone mak dhisik, guys. Iya. Bayani. Walah, mak malah cek utuh, guys, iki diseni opo iki? Kene deli. Kurma, bayani. Kerupuk, permen. Kita sepilkan masih apa enggak? Ternyata masih, guys. Roti, mae, terus ki jek, terus deli jek. Ya Allah, kita sepilkan jajan. Dan aku apa kuwi? Lecek wis entek sitok mong wis wareg aku. Oh, nek permen piring ku mek roti aku. Permen to? Aku seneng aku sing enek sing enek coklate ndi? Wah,
Mangan. Demake susah susu, guys. Roti nenek susune. Ora doyan nenek susune. Iso akeh lho. Iki lho Mak sing pole nak. Yo enak iki coklat. Iki enek coklate jerone. Bar engko ning gone Mak nih, guys. Kita nyepil sisane jajan bodo isih padha utuh ora. Sopo Mak? Jajamu bapak papat. Astagfirullah gedang. Iya sidano. Ya mbok pangan. Dan iki malah favorit ini. Ya, ini Karo pres wis. ini dele. Ini guys asin. Ini Pak aku seneng. Maksudnya senengane sing asin-asin. Jajan anyar. Tarai sini iki. Gak sini kuwi gak ganteng. Isine iki lho sak toples. Wah, sini ager-ager diganti panganan iki. Mas aku iki sini. Masa sira iki lho, Bu. Ada apa iki, Mbak? Wah, ager-ager bocah saiki iki ora payu jajan iki. Dhuwit nek wong kene. Dhuwit gelem, guys. Lho kok ora ngajak-jajan mau ngetok aku. Njuk dhuwit. Njuk dhuwit. Dhuwit ae nak. Panas sih bayangin guys sih, kopior kontene. Ganti profesi. Pokoknya iki jelajah jajan lebaran cek padha utuh apa wis entek. Nah, entek. Sekarang kita ganti profesi ke tempatnya Mbak Deni alias Mak nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ndeglek nang kene. Aku nang kene. Nang kene sik. Arep sutoh. Aku teku kopior. Aku mau menyepil Hak, Suwen. Aku ki kesini. Apa nyepil sisa jajan bodo? Ijek apa ora ngono. Kok nek ora, kowe tak kontuk neh. Ya, yo kene yo kono bar iki nggone Mbak Kemko ngono. Iya. Iki mah nggone Make. Heeh. Ora krite sok, guys. Rumane jakake. Iya. Digawakno kresek yo ki Mang. Heeh. Putih. Permone. Nyepil sisa jajan lebaran wong cek akeh apa entek apa. Iki rotine cek utuh. Kok ora payu? Jajan iki. Gak payu, terus. Giliane ra. Lah, heeh. Gak lek kuwi ndek nganu. Sing Mak Damis. Iya. Cek utuh kabeh, guys. Roti pangane wong. Iya, Cek. Ki asine kok enak aku njur iki. Nang pangan. Asine kopior perkara kontene. Iya. Heeh. Dari iku mbok koneh. Mumet. Iya. Gawean kabeh lagi. Wis mangan, Mbak, gak konten. Syukur. Ayo nang kono mengguri apa nang kok? Ono ki keberke kene. Iya. Tarute kajane sih. Ora tau wae lho. Rong meja, guys. Ki mak nggo kresek kak ya. Manjuk gone mak. Iki njuk kene lho pas keren. Dinten ngene mejane mak ning. Dan bukai. Bar bojo lagi nyepil jajane wong-wong, guys. Pekno tripod. Tek malah juto. Tripod kuwi Mak. Mangan segaku piye? Gampang. Kalon lho. Sego. Jajan enak. Ndi iki? Kuwi tumbas sik. Ya ini lah. Iki 35 kae. Tuku jajan enakan bereng. Enak. Wis sing tanah dhewe apa? Bocah-bocah kok gelem kowe apa iki? Jenenge. Rada maju sithik Mak. Kok nek aku? Beran. Apa nyepil kuwi obate berarti? Apa tak kuwi obate berarti? Tak entekno jajane. Ki marne ngawet no. Lah mesti digali sak toples tak dono mau. Nasar. Yo. Aku anu tungkang sing kok. Asih dile kata. Mereka yang dia. Gotek ngene wong-wong. Iki lho, kowe tak kono iki. Iki lho enak. Ndang. Tungkang sik. Kok usah. Ki monde iki. Ki Mas, sekolah kok kon nggo roti ya. Rotine bareng ngono dijul-julno koncone biar toples. Enak tak pangan. Heeh. Itu toples lho. Ya campur wong padha nggawa terus padha mek tukeran isi. Toplesnya nggo potong.
Yo gak yo bok ki mang. Bisa niki. Sapa mek. Tak isen iki mang. Oh. Lha iki jute nek mondhe ora nggone kancane. Lah sing ngasih iki jane sakeh, Nduk. Tas juga sadah iki, Mang. Ora doyan. Susu tok. Iya, susune iki enak ya, Bli. Itu kok padha karo aku lek. Enak mungkin sangga anu ya aku. Kak wis master sekolah Kak. Itu enak nanti. Bolehnya. Enak tapi Nduk. Mas Surabaya di Indonesia. Karena kuwi. Ini. Nah, iki mesti iki lho, favorit temane. Iya. Tiran. Turun-turun. Mak yo. Ora yang mangan tetep aku tak kandhani tutuk ora doyan tak gelem lho. Wong tuwake sing ditakokno muntir-muntiran jajan zaman DKI, guys. Apa malah melambung. Stres. Kuping gajahe ora payu. Ya aku sih. Aku ki dhisik cilik kuwi ora sampe bodo kupat wis entek lho iki becik tangan cek aku. Nah, apa ya, Mas? Mbak? Kayak wong jenguk, Sing mang lho sing awan itu ya. wong DKI iki wong gak mikir. Alas diombe kabeh papat. Apa yo pernah go kresek ora? Heeh. Cilik. Tas. Sing siji sing iki kan esok sore. Iki alas diombe gak apa-apa. Tulisannya apa? Nya. Iki lho sing esok. Lah Pak kan ora ngombe lah besok ijo Ngono. iki ngono. 3 kali yo siang. dua. Berarti itu kabeh sak kabeh papat ki. Iya sing iki. Melambung kok papat ya. Oh, sok sakapian bareng yo. Enek sih. Nah niku aja lara. Tapi lara ya sama. Aku ketok aku tawaran dari papan kok. Nimbang wong Oh, kok terus kene urung siap wis melok ngene. Tegang. Kene ngene yang sambel. Iki pengen. Ibu tak nyereti guys, iki koyo jerone nek koyo apa? Nggonku nek tak salena. Kok peteng meneh, Den? Kok kadang. Habis kita tak Oh, ngono. Bapak menggo di sekolah. Landaan ambil larang. dia pernah sekolah. Wes kan. Ramai mak. Nah, ini lo tengah-tengah. Sarapan makan di situ ae. Tapi untuk guys, aku pokoknya berkaitan nek coklatnya doyan. Tapi nek roti gak ada coklatnya gak doyan aku. Nek susu tok gak doyan. Alah, engko sesel dijumput. Permangan lagi lah. entek Entek, Sebenarnya sekene panganan. entek to. Berpita. Kalau tak pizza guys men. ada tak kayak meja ngumpul kalau. Soalnya tau Lo ada. kok nimbali Sayur. aku kabeh. Aku sukaan warneng ya dikei mak iki yang mangan lontong tak kei warneng. Hmm. Mangan apa tak kei warneng. Lah koi. Walah. Ini bencana lontong dulu. Rem. Yo opor iki ya. Iki main dibuat obat barasi pemirsa. Ini kok enak ya. Enak-enak. Lah dari kira sama Kan gede sama, ini. Gorone Kak. Tak undang. Iki lho gedene kosak. Ini wis atas iki tindak bojoku. Kalau tak guru sekolahan no, di sini. Mang tak gawa nebek kalau sakmene ya enak sing jipuk ya mak ya sekolah. Ayo mangan roti kenapa ya? Nah, Wong saiki pengaruhe HP kuwi, Dok. Heeh. Ono aku ning ngendo iki. Aku dhisik iki cilanku mangan opo budi kok Mbak. Lah, aku kan nempel HP. tangi melek wis dicekel HP. Terus marine sekolah kuwi kok mulai ya HP neh. Wis rambut toy pokoke jajan. Pak mungkin tensine tinggi turun, Dok. Wong iki wis akeh istirahate. Akeh lho, yo. Asline Tinggal kurang tak presakno. kurang istirahat. Tinggi yo iki, Pak. Anu iki Agar ngomong, ayo Pak, sak periksaan kowe terus mau kalian dulu. Tembak periksaan. Lah kok itu darah tinggi. Anu Foto aku yo. iya, kene apa iki terus aku yo bel ngono komon iki dhuwur. Heeh. Kadangnya anu perkara petik.
Ora kena apa Apa yo? Esi. Iku wedhus apa yo? Yo ngono di apa sih di permasalahan kuwi darah tinggi sapi lho. Mame lho kejadian ya mame. Harus santai. Ya. Sabar. Oh, ini kalau ini kedua, ini kecil. Bareng Baru iki. kene. Aku kan kayak kau piaran di konten. Ada nek rasa kene, Mbak. Ada pakan ya gede ya. Dulu nih malah dulu nenek kamu, ini kan anak ulur sih. Istirahat. Panine yo bereni. Duluran. Gue mami cek apa? Astor aku kan astor, siapa sih astor? Rentek kemudian Terus lah oke. alhamdulillah. Wah, sampai jalur Masih duwe main kok. Ini juga tuh pastor ya. Yo, lagi ngerti yo sakene iki yo. Kok duwe itu orang kudu jajan Soalnya tok. kalau tak tukang astor aja udah butuh. Inu ya. Astore baru ku iki enak nih. Kuwi kan awake Cina. Iya. Daerah Cina. Cili, Aduh, coklat sing kuwi. Yo, cili coklat bek kuwi asli kan kandel. Aku ku lho, Mak emoh soalnya jare atos gak pedas. sing ngasih yo gatos, Nduk. Enak. Rasane iki enak lho. Aku ki mek Nek telu tak balik balekno kok. coklat to, susu yo gak seneng, coklat gak seneng Dek Eh, nih. kok wong tuwae yo lho padha-padha gak seneng yo. Gak seneng. Senengane iki ngene iki lho. Anak mek gue baru. Senengane ngene iki. Ngene iki lho pemirsa senengane mak iki yo lho ngene iki. Dek kae mlo ki aku gak bosen iki. Atos tapi enak. Aku wis gak seneng astori. Ya seneng aku kaya takon-takon ae. Bapak orang satu roti iki tuku roti kongguan sing cilik. Lah gede pakai man. Ya, Sampe tuku kesukaane ae satu kuliner. kacang asin. Aku ki nang ngene iki cek Itu khusus. Enak. dari yang tai Khusus tapi sing tiba lado enak. Ya, enak terakhir kok, Mbak. Saya aslinya kan dulu. cuma lho. Ndak tuku kelaru pemirsa. Nek Jane coklatnya ora ngene iki. Kok Kok iki atos yo, nek sing coklat ireng ki anu, trepes-trepes. coklat ireng. Kan ana loro nduk iki. Iki mau coklat ngene lah. Ya, enek sing Sintone nek sareng ireng. Iki trepes-trepes. Terus anaknya sing ombo saiki juga. Banyak ambon. Jangan situ ra untuk apa poklek. Jeneng kleu tuh mangan perkara kuping gajah. Lah, atos Aku duwe ada. Bojoku ki jajane kan kok ada rasa kata mau apa. Sampai sama-sama mergawe lah ya banget kamu kok ratu putih satu. wah, ya Allah. Kok kaki ini Tapi aku seneng riko mau kan, Mbak. Mas gak dulu, Mbak. Enak selai oleh, enak kuping gajah, enak apa telur. Lho palekku ape balik pemirsa ape nggawa jajan dikreseki. Yo gak apa-apa. Lu kedisan golek karo babure. Soalnya wongnya kan, Mbak. Akhirnya ngemil. Ya timbang nduk ngene sesen nang omahku koyo Kita tak buka ya, aku tak ada kerasa berapa begini di. Aku budal sok lah dia jadi. Apa, Bang? Budal rong rasa apa nih digowo. Atos tenang. dan teka. Mati gue nek sekarang dilebokno kene pisan yo, Iya. ringkas. Ya, Lah kaya aku kene bolong ya. Coplok mah rampal digawe. Coplok kate nang. Wong maneh iki sing diseneng bareng ya iki lho pemasaman lu karek iki sadah ya. Kandel mak iki. Lah ya atas. Lagi kok nek malah anginan setengah lot mah potel. Orang su. Lah aku lho nek sing susu nang susu tak doyan aku. Nah iki nyanu Mbak, identik ning gone gurih lagi. Wis Ditutup ora? Bulak ya. Hah? Wis tutup. Langsung tutup langsung. langsung ya. Iya. Ah. Oh, iki jenek ning isor, Mbak. Cek, tak sak. Apa kuwi isinane apa yang ngisor iku sate? Ya roti. Maksudnya ombo apa nek sing coklat apa? Iya, campur-campur.